nang, aja rewel nang. Bos Kiong Mas. Bos Kiong Mas. Asik. Kanggo wong sing ana ning Taiwan ning Korea. Sing duwe Dharma Ayu sing ana ning Taiwan. Kacung Polok. Sing duwe musik mafia sing ana ning Taiwan. Bos Dedi. Kanggo sing duwe Adek Audio. Bapak Dion. Bapak Gilang. Batur-batur bokeh hukum tapi kula silati suka terima wong siji milu kerugian apa enak blengan kadergan alit sinyangga kanggo Kang Bumi Jurakim Bapak tuan rumah kanggo Mame Enji Ini Haji dari halus kanggo Nokita. Adek Audio aja rewel aja kanggo Sembok Aris sing ana ning Taiwan kanggo sing Dharma Ayu sing ana ning Taiwan aja rewel aja no ning urusane wong badan dhewe durung tentu ning persoalane bos Dedi sok melu-melu bab cinta ora ketoning mata wong loro sing bisa ngerasa tenang batin mangan karo uya wong demen umpama urip ning surga Bos Tandur. Bos Tandur, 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 aja ning urusane wong badan dhewe durung tentu ning persoalane bos tandur sok melu-melu halo matur nuwun bos tandur Bapak Gilang aja rewel aja ngomong ning urusane Kang Mayor luwung badan dhewe durung tentu ning persoalane Kang Mayor durung sok melu-melu
kesuwun.